Bismillahirrahmanirrahim. At-tadliku tawi iku dedemen min kasbil ilmi saking ngumetaken ilmu wa min ayya'lama lan saking yen to anduwe ilmu sapa wong tapi walayak malah lan yen to ora ngamal sapa man. Jadi sause ini dikontrakan tentang keutamaan ilmu. Nah, ini tapi jelasnya menyembunyikan ilmu. Sebab ilmu itu kudu sebabnya ilmu itu kudu diamani. Ilmu manfaat itu menawi ilmu saged diamani, ilmu berkah itu menawi ilmu saged dipun sebaraken dipun tularaken dhateng tiyang itu. Sehingga perlu enten ini yang mendorong orang jangan sampai menyembunyikan ilmu maupun mempelajari ilmu tetapi tidak untuk diamalkan. Ora terus Allah ta'ala innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim. Innal ladzina mesti wong akeh ya'kuluna anzala kang urus nurunaken ing ma sapa Gusti Allah minal kitabi saking kitab Taurat wayas taruna lan amri ijol sapa alladzina bi kelawan yaktumuna ma anzalallah samanan ing harta qalilan kang kidik iku ulaika utai samudayane mungkono-mungkono alladzina iku maya kuluna ora padha manjingaken ora padha mangan sapa alladzina karepe ora padha manjingaken sapa alladzina fi butunihim ing dalem pira-pira wetenge alladzina illan naro angin ing geni wala yukallimuhum lan ora bakal gunemi asih ing alladzina sapa Gusti Allah yaumal kiamati ing dalem hari kiamat wala yuzakkihim lan ora bakal bersihaken sapa ing alladzina walau lan iku tetep keduwe alladzina adzabun siksa alimun kang larakaken. Hitung surat Baqarah ayat 274. Orang-orang yang menyembunyikan innal ladzina yaktumuna, jadi orang-orang sungguh orang-orang yang menyembunyikan ma anzalallahu minal kitab, keterangan-keterangan yang telah Allah turunkan dari kitab Taurat. Wayastaruna bi samanan qalila, mereka menyembunyikan keterangan-keterangan itu hanya untuk mendapatkan nilai harta dunia yang sedikit. Maka mereka pertama mayakuluna fi butunihim ilan nar. Mereka tidaklah memasukkan dalam perut-perut mereka kecuali sesuatu yang menyebabkan nanti masuk neraka, atau kecuali jilatan api neraka. Wala yukallimullah, dan Allah tidak akan berkata kepadanya, tidak akan menyambut baik dengannya, dengan mereka di hari kiamat. Wala yuzakim, dan Allah tidak akan mengampuni mereka. Walahum adzabun alim, dan mereka akan mendapat siksa yang pedih. Ayat niki turun terkait pemuka-pemuka Yahudi, tokoh-tokoh agama Yahudi. Jadi innal ladzina niki maksude tokoh-tokoh Yahudi, pemuka-pemuka agama Yahudi seperti Ka'ab bin Ashraf dan lain-lain. Nah, mereka menyembunyikan keterangan-keterangan yang ada dalam kitab Taurat. Nah, yang disembunyikan niku napa? Sing didelikne ora diterangne niku napa? Sebagian ndawaken maksude hukum-hukum sing wonten kitab Taurat. Di antarane hukum ranjam. Teng kitab Taurat niku jane pun enten keterangan bahwa menawi seorang yang berzina dan dia muhson, maka dia diranjam. Tetapi hukum-hukum seperti itu tidak disebutkan. Di sebagian berpendapat ngoten niku wau. Ing kathah ulama ndawuhaken ma anzalallahu minal kitab, bahwa keterangan-keterangan yang disembunyikan mereka maksudipun adalah sifat-sifat Nabi Muhammad yang tertera wonten kitab Taurat. Artinya bahwa dalam kitab Taurat itu sebenarnya sudah ada keterangan tentang adanya nabi di akhir zaman. Ada nabi terbesar di akhir zaman yang berasal dari orang Arab. Tetapi oleh mereka ini disembunyikan. Nah, menyembunyikannya dos pundi? Sebagian ndawaken maksud menyembunyikan itu keterangan-keterangan yang ada dalam kitab Taurat ditafsiri dengan keterangan-keterangan yang tidak sebenarnya. Umpamanya dalam kitab Taurat, umpamane keterangane bahwa nanti ada nabi di akhir zaman yang lahir di kota Mekah, hijrah di Madinah dan lain sebagainya. Tapi mereka takwili bahwa maksudnya adalah ya orang yang berasal dari suku Yahudi. Jadi bukan dari bangsa Arab, tapi ya orang Yahudi yang lahir di Mekah kemudian hijrah ke Madinah. Sehingga Muhammad, Nabi Muhammad yang mengklaim sebagai nabi oleh orang Yahudi tidak dianggap sebagai nabi akhir zaman karena bukan berasal dari bangsa Yahudi. Nah, menurut mereka, menurut tokoh-tokoh agamanya, maksud nabi yang lahir di Mekah ya nabi yang berasal dari bangsa Yahudi. Karena bangsa terbesar, bangsa tertinggi menurut mereka ya bangsa Yahudi. Sehingga yang layak menjadi nabi di akhir zaman hanya orang yang berasal dari bangsa Yahudi. Itu sebagian kata. Sebagian dakwakan bahwa maksud menyembunyikan, ya memang keterangannya tidak diterangkan. Jadi enten keterangan sing jelas, nah keterangan ini ku pancen mboten diterangke. Pendapat niki merujuk keterangan hadis sing dipun riwayataken saking Imam Athok bin Yasar saking Ka'bul Akbar sing wonten teng napa Dibak nggih. An Athok bin Yasar an Ka'bul Akbar qala. Nah, Ka'bul Akbar niki asale tiyang Yahudi. Bapake Ka'bul Akbar niku nggih tokoh Yahudi, tokoh agama Yahudi. Ora anu kiyaine Yahudi. Ka'bul Akbar nggih Yahudi, tapi akhirnya Ka'bul Akbar mlebu Islam. Nah, Ka'bul Akbar nate cerita teng murite namine Imam Athok bin Yasar. Ceritane Ka'bul Akbar, qala allamani abi at-taurata ila sifran wahidan. Aku biyen, saya dulu pernah diajari oleh ayahku kitab Taurat kecuali satu koras. Yang satu koras mboten diajarkan. Kana yudkhilu sun, kana yaktimu wa yudkhilu sunduk. Kana yaktimu wa yudkhilu sunduk. Yang satu koras menika disembunyikan, tidak diterangi, bahkan dimasukkan dalam peti, dikunci. Falamma mata abi fatahtu. Kata Ka'bul Akbar, sakwise bapakku mati, setelah ayahku meninggal, aku penasaran. Jane sing sak koras iku isine apa? Ya falamma mata abi fatahtu. Faidan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanu bisam dan sak teruse. Ternyata yang satu koras itu isinya diantaranya berisi keterangan Nabi yang jelas bahwa nanti ada Nabi yang muncul di akhir zaman, lahir di Mekah, hijrahnya di Madinah, kerajaan besarnya nanti berada di Syam, Syria. Nah, ternyata persis dengan ciri-ciri agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mengklaim sebagai nabi akhir zaman, lahirnya di Madinah, kemudian hijrahnya di Mekah, kemudian kerajaan Islam, negara Islam berkembang pesat setelah berpindah ke Syam, Syria. Waktu Kanjeng Nabi tasik teng Madinah, Sayyidina Abu Bakar tasik teng Madinah pusat ibu kotane, Sayyidina Umar tasik teng Madinah, Sayyidina Ali pindah ke Kufah. Nah, mulai Sayyidina Muawiyah niki pusat kerajaan wonten teng Syam, Syria. Wah, niku Islam tersebar teng pundi-pundi. Ternyata persis dengan keterangan sing enten kitab Taurat bahwa benjing enten nabi sing muncul di akhir zaman, lahir di Mekah, hijrah di Madinah, kemudian negara besarnya berpusat di Syria, Syam. Pas tersebar Islam itu kan pas zaman Sayyidina Muawiyah. Gede-gede ini napa niku Islam sing akhirnya tersebar ing pundi-pundi, terus dadi Abbasiyah sampai ke Eropa, Afrika, Eropa, dan tersebar sampai ke Indonesia. Nah niku innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab wa yastaruna bi samanan qalila. Mereka menyembunyikan itu semata-mata hanya untuk mendapatkan harta kekayaan yang sedikit. Bahasane Al-Qur'an iku samanan qalila, harta yang sedikit. Walaupun sebenarnya yang mereka peroleh itu banyak. Jadi riyen niku napa nggih? Ada semacam pajak yang mesti diberikan oleh penganut Yahudi kepada pemuka agama mereka. Jadi cara masrofe zakat niku diantaranya diberikan kepada kiai-kiai ini. Sehingga tokoh-tokoh agama Yahudi itu uripe makmur karena sebagian penghasilan bangsa Yahudi niku diberikan kepada tokoh-tokoh agama mereka. Mereka khawatir kalau keterangan tentang Nabi akhir zaman diterangkan secara jelas kepada orang-orang Yahudi, akhirnya wong Yahudi malah pindah agama. Khawatir padha mlebu Islam pindah agama. Lek pindah agama malih setoran pajak mereka kepada tokoh-tokoh agama menjadi tidak ada lagi. Sehingga tokoh-tokoh agama mereka khawatir tidak mendapat harta pajak lagi. Nah, itu sing diarani wayashtaruna bihi samanan qalila. Mereka menyembunyikan keterangan-keterangan penting tentang Nabi Muhammad hanya semata-mata untuk mendapatkan harta dunia itu. Demi harta dunia sampai mereka menyembunyikan keterangan tentang Nabi Muhammad. Nah, teng ayat niki harta yang mereka dapat digambarkan dengan samanan qalila, harta yang sedikit. Padahal mereka dapatnya juga banyak. Sebagian ulama menjelaskan karena seberapapun banyak harta yang diperoleh di dunia ini tetaplah sedikit, tidak ada apa-apanya dibandingkan harta yang nanti didapat di akhirat seandainya mereka mau jujur menyampaikan keterangan yang ada dalam kitab Taurat. Sebenarnya kalau mereka mau menerangkan secara jujur keterangan yang ada dalam kitab Taurat, tentu mereka akan mendapat pahala besar di akhirat. Walaupun resikonya mungkin dia tidak mendapat pajak setoran dari bangsa Yahudi lagi. Tetapi yang jelas mereka akan mendapat pahala. Nah, pahala yang mereka peroleh itu jauh lebih besar dibandingkan harta yang dia dapat di dunia ini. Hingga teng ayat niki dibahasakan dengan samanan qalila, oleh duit yang sedikit. Ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illan nar. Mereka ini yang menyembunyikan keterangan tentang Nabi Muhammad. Teng riki enten 4 ancaman, 4 siksaan. Sing pertama, ma ya'kuluna fi butunihim illan nar. Harta yang dia dapat dengan cara tidak benar seperti itu, yang dia makan, sebenarnya mereka tidak memasukkan ke dalam perutnya melainkan api neraka. Artinya bahwa perbuatan mereka tidak lain hanya menyebabkan mendapat siksa neraka. Itu yang pertama. Kedua, artinya wala yukallimuhumullah yaumal qiyamah. Allah tidak berkata kepada mereka dengan perkataan yang ramah nanti di hari kiamat. Benjing teng dina kiamat Gusti Allah niku ndhawuhi teng makhluk-makhluke, teng manungsa kabeh, jin, makhluk-makhluke. Sing apik ya dikhitobi kali Gusti Allah dengan khitab sing sae. Kamane diwehi sambutan, disambut dengan sambutan sing ramah, disambut dengan sambutan sing sae. Jadi cara wong namu, kita niku kan namu. Namu benjing teng akhirat, namu teng Gusti Allah. Nah, lek tiyang niku sae, orangnya baik, maka disambut kali Gusti Allah dengan sambutan sing apik. Cara wong namu dimanggane monggo-monggo, pinarak lan sak teruse. Tetapi sing boten sae termasuk diantaranya orang-orang yang menyembunyikan niki wau, niki mboten dikhitopi blas kali Gusti Allah, mboten dijak omong blas, disatru kali Gusti Allah. Sehingga niki pun merupakan siksaan awal sebelum mereka mendapat siksaan yang lebih pedih lagi. Secara psikologi wong ku lek gak dikhitopi karo Gusti Allah teng akhirat niku sudah merupakan beban sing luar biasa. Wong ibarate tamu ning karo sing gadah swarga, sing gadah dunia akhirat mboten digape blas. Kaya awake dhewe namu ning mboten digatekne blas karo tuan rumah. Tentu ini kan merupakan siksaan psikologi, wis gak penak dhewe. Nah, ini siksaan awal sebelum mengki angsal siksaan sing sebenarnya. Sekali Gusti Allah ora digatekne, ora digape. Umpama Gusti Allah ngomong niku ngomong sing nyentak-nyentak, nyomong sing mboten sekeco. Cara namu ora digape blas utawa disapa tapi dengan sapaan sing mboten ngenakne. Nyapa kok rene barang? Wong ora ngakoni, ora nglakoni perintahku, ora nyembah aku tenanan. Kok dadak rene-rene barang. Cara wong namu ngoten niku. Kedua. Nomor 3, wala yuzakkihim, dan Allah tidak membersihkan mereka. Enten ingkang ndhawaken maksude mboten di ngapura dosane. Lek mboten di ngapura dosane nggih alamat cilaka. Wong niku nyang akhirat senajan dosane kathah, dosane gedhe, ning lek di ngapura karo Gusti Allah nggih alamat penak. Tapi dosa mboten gedhe napa malih dosa gedhe kok nganti gak di ngapura Gusti Allah wis alamat cilaka. Nah niki nomor 3 wala yuzakkihim. Nomor 4 walahum adzabun alim, dan mereka akan mendapat siksa yang sangat pedih. Jadi teng mriki enten 4 siksaan. Sing kalih berupa siksaan fisik, sing kalih berupa siksaan psikis, psikologi. Siksaan psikologi ngene niku gak digape karo Gusti Allah. Umpama digape lek isine namung nyene-nyeneni tok, nyentak-nyentak tok. Nomor 2, siksaan psikologi ora di ngapura dosane. Niku wis beban psikologi sing berat. Weruh liyane padha di ngapura, dheke ora di ngapura dhewe, wis beban karo dhewe. Nah, iki siksaan psikologi. Siksaan fisike mayakluna fi butunim ilan naro. Teng wetenge dilebokne geni sebagai imbalan atas harta yang mereka peroleh di dunia dengan tidak menyebarkan sifat-sifat Nabi yang semestinya harus disebarkan. Sing nomor kali siksaan fisik walahum adzabun alim, dan mereka mendapat siksaan yang sangat pedih yang lain di luar niku. Niki menunjukkan bahwa berarti resikune orang yang menyembunyikan, tokoh-tokoh Yahudi yang menyembunyikan sifat-sifat Nabi yang ada dalam kitab Taurat, sehingga siksaane ngantos kawan, sing dua siksaan psikologi, sing dua siksaan fisik. Nah, ayat niki awale ngoten niku. Awale menjelaskan tentang atau asbabun nuzule terkait tokoh-tokoh Yahudi yang menyembunyikan sifat-sifat Nabi yang ada dalam kitab Taurat yang semestinya harus mereka terangkan kepada umat. Nah, teng kaidah fikih niku al ibrah bi umumil lafzi la bi khususis sabab, bahwa yang jadi pijakan utama keumuman lafaz, bukan apa niku sabab nuzule lafaz. Sehingga ayat niki mengancam tidak hanya tokoh-tokoh Yahudi yang menyembunyikan sifat-sifat Nabi yang semestinya harus disembahkan, tetapi mengancam siapa saja yang memiliki ilmu yang semestinya harus disampaikan kemudian tidak disampaikan. Apakah itu terkait sifat-sifat Nabi ataupun ilmu-ilmu yang lain. Nah, ini dibuat dalil at-tarhib min katmil ilmi, menakut-nakuti bahaya menyembunyikan ilmu. Karena semuanya masuk dalam ayat ini walaupun asalnya terkait tokoh-tokoh Yahudi. Sehingga apapun ilmu sing mesti kudu disampaikan. Bab ilmu tapi yang tidak harus disampaikan, yang tidak mesti harus disampaikan, umpami mboten diomongne nggih mboten enten ancaman. Tapi ilmu-ilmu yang semestinya harus disampaikan kok mboten disampaikan, berarti nggih masuk ancaman ini. Bab sifat-sifat Nabi niku kan termasuk sesuatu yang mesti disampaikan. Bab lek mboten disampaikne nggih wong ora bakal ngerti sifat-sifat Nabi di akhir zaman. Oleh ngoten berarti segala ilmu yang semestinya harus disampaikan kok mboten disampaikne dan dia mampu untuk menyampaikan, maka masuk dalam ancaman ayat menika. Pamane salat. Salat ya kudu diterangne. Lek dhek iso nerangne ya berarti kudu disampaikne. Kok ora gelem nyampekne, masuk dalam ancaman ini. Jadi kanggo wong sing ngerti ilmune salat, dia ngerti betul, kemudian tidak ada orang lain yang bisa menjelaskan sakliyane piyambake, maka piyambake kudu menyampaikan ilmu itu. Lek mboten menyampaikan, maka masuk dalam ancaman ayat menika. An Abi Hurairah. Nah, kecuali kalau memang enten wong sing luwih pantes menyampaikan, utawa kiyame mboten paham, utawa paham sik setengah-setengah, sehingga kuatir lek disampaikne mungkin malah memberikan pemahaman sing keliru. Maka umpama mboten menyampaikan mboten masuk ancaman iki. Utawa enten wong liya sing luwih pantes menyampaikan. Nah, lek ilmu-ilmu sing mboten kedah disampaikan terus disembunyikan nggih mboten napa-napa. Umpamane gadah penemuan tentang bagaimana tentang resep makanan umpamane. Akhirnya tinggi dodolan laris. Terus ora disampaikne nyang wong resep niki mboten napa-napa. Mergo niku ilmu sing ora kudu disampaikne. Wong ora disampaikne ora dosa. Nah, sehingga wong ora diomong-omongne nggih mboten napa-napa. Ning umpama diomongne ya luwih apik. Lek diomongne ya malah engko ora laris malih kabeh. Tapi niki mboten kudu. Umpama ora disampaikne mboten masuk ancaman ayat menika. Jadi sing masuk niku ilmu-ilmu syar'i sing kudu disampaikne. Sebab nggih wonten ilmu-ilmu syar'i sing ora kudu disampaikne, seperti ilmu sing detail-detail niku ya mboten kudu disampaikne. Tapi sing napa ilmu syar'i sing gelem gak gelem tiyang niku kudu ngertos, seperti wudu, salat lan sak teruse. An Abi Hurairah den riwayataken saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Man ta isapane wong iku suila den takoni sapa man an ilmin saking ilmu. Fakatamahu mongko ngumpetaken sapa maning ilmu. Uljima mongko bakal den kendhaleni. Yaumal kiamati dalem hari kiamat dikendhaleni niku kaya jaran niku nek dipasang tali teng cangkeme niku jengge di napa? Jengge batek lek pengin ben mlayu dibatek akhire kan mlayu. Ini kendhali. Bil jamin lan kendali minarin saking neraka. Jadi duwe ilmu niku ya mulya, tapi lek mboten menyampaikan nggih risikune abot. Maka wis gandengane niku barang lek utama mesti ketika sebalike niku mesti nggih resikone berat. Duwe ilmu, belajar ilmu agama niku derajate dhuwur. Ganjarane agung. Ning lek mboten disampaikne padahal piyambake saged menyampaikan nggih resikone nggih berat. Masuk teng hadis niki. Barang siapa ditanyai tentang suatu ilmu kemudian dia menyembunyikannya. Nah, ilmu ini napa karepe? Ilmu ini karepe ya ilmu syar'i sing kudu disampaikne. Ngalek ilmu syar'i sing ora kudu disampaikne nggih mboten. Umpamane ujian kon garap, pesandinge takok, terus gak dijawab, terus dalil man suilal ilmin fakata mau uljima. Oh, teko kok ora jawab berarti uljima yaumal kiamati bil jamin minan nar nggih mboten bener. Jadi ora kudu ilmu, lha iku malah ora kena diomongne. Wong ujiane ya kudu untuk menguji awake dhewe, lek diomongin nyang wong malah dadi masalah. Karepe ilmu syar'i sing kudu disampaikne dan pancen piyambake sing saged. Mau ditekoki hukume salat ku piye, tata carane salat piye. Nah, sing ditekoki pancen iso tenanan dan hanya dia sing saged. Lintune mboten enten sing saged. Maka niki kudu menyampaikan. Lek kok ora menyampaikan ancamane teng akhirat dipasang lijam kendali sing saka geni. Tapi lek enek sing liya sing luwih pantes, pomo ora njawab nggih mboten napa-napa. Umpamane sebagai tawadhu lah. Wis sampean takok kae koyoke luwih ngerti. Aku ya ngerti tapi kae luwih ngerti. Wis akhire tawadhu. Kae ngoten iki mboten napa-napa. Tapi lek gak enek sing iso sak liyane kiyambake, ya iku sing diancam uljima yaumal kiamati bilijamin min nari. Jadi ya ilmu-ilmu ngoten niku wau. Lah nek kaya resep panganan sing enak terus gak diomoni wong, tanggane tekok, jane resepe apa to? Daganganmu kok laris, bumbune apa? Terus ora diomongne. Niki mboten napa-napa, gak kena didalili man su'ilaan ilmin fakata mau uljima yaumal kiamati bilijamin minar. Oleh gak mbok duduhne, kowe termasuk wong sing bakale disiksa ing dina kiamat mboten angsal. Mboten ngoten niku. Mergo niki mboten termasuk ilmu sing kudu disampaikan. Nah sing diancam niku ilmu sing mestine kedah dipun sampaikan. Akhrajahu mriwayataken hadis Sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi, wa ghairuhuma lan liyane Imam Tirmidzi. Ana wong liya sing iso mboten napa. Riyen kathah kiai-kiai sing tangketi mboten jawab mergo tawadhu. Nek kon takok liyane. Mergo enten liya sing luwih iso. Nek ngoten niku hukume fardhu kifayah, mboten fardhu ain. Sehingga mboten masuk ancaman iki. Pokoke tiyang niku mengke angsal jawaban berarti pun mboten gugur kewajibanipun, gugur kewajibane. Nah, tapi lek namung piyambake sing saged, lah niku sing kok mboten purun, lah niku sing uljima yaumul qiyamah bil jamin minar. Nah. Wa akhraja lan riwayataken. Nah niku maksude bahwa ilmu niku kudu disampaikne. Ana lek teng Lirboyo nika di antara pesene Mbah Abdul Karim, Mbah Sepuh pendiri Lirboyo niku pesene sok santriku lek mulih kudu ngedep dampar. Lek mulih kudu menyampaikan ilmune sesuai kalian kemampuane. Mergo man suila limen fakatama uljima yaumul qiyamah bil jamin minar. Ben boten klebu ancaman-ancaman sing wonten hadis utawa ayat-ayat. Di samping memang ilmu niku kudu ditularne. Akhraja meriwayataken hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wa ghairuhuma. Wa akhraja lan riwayataken sapa Muslimun Imam Muslim wa ghairu lan liyane Imam Muslim anna ing temesti Imam Muslim anna ing temesne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ku yaqulu ndonga sapa Kanjeng Nabi. Termasuk dungane Kanjeng Nabi. Allahumma inni a'udzu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min adiyatin la yustajabu lah. Oh punisa, punisa enten kirang langkung wonten kalam. Assalamualaikum warahmatullahi.